Iki elek-elek iki Mas iki. Iki dulure lanang tiba tapi kok iso bohong awak Taiwan iki tiba lagi bar kok Thailand lho. Made Corona ndajal. Made Corona to. Made Corona Mas. Made Corona. rene lho Lah to, bar operasi susu lho. Lagi aduk. Layak tembeh aku ning omah kok ora tak gawe kok amet regel ta. Lah tiba kok gawe to. Kan saingan karo aku kowe. iki wis operasi larang-larang Ya iya. ijo-ijo tewel Anu bingung sing kempes. Sik rene sik le jajal le. Tak tekoki le cah ganteng kene sik. Piko pakmu teko malah pangkling. Yo. Ya iya. Gusti Allah pangeran. Ngene tanggapane ya banter lho wong iki. Kayak gay lingerie. Tak tekak. Kowe ki mengendang putek bakal es yo le. Kowe ketoke nafsu lho. Ora lho nggih. Lah lah sing ngombe obat hormon ben wedok ki aku kok sedadi susu niki ya. Lah iya. Anu pengen ya iki timbang tak potong gaji ta. Anu terus sampai cepat sih. Mikir gore ini. Sing ngendang sapa ki anu. Ayo genteni. Ayo le. Ayo Mas. Iki bos aku lho ki. Ora iso kowe ora iso berkutik. Pas bantah iya kono le cah ganteng. Mak iki Masmu to, Riz? Masku. Kok tuwek men wis. Ngomong lu tak tites ya. Walat. Lah piye baten ya aku iki tak bati Anu tak tekoni perasaanmu piye duwe adik Banji? bahagia ya. Mono Pol bahagia pol. lah piye to rokok maine yo rene. Lah rokok. Nek bengi kene nglebokne wong lanang apa ora? Ora tahu jane iki. Tapi untung burimbo nak. Ora keper ora tau lha iki sing raruh. Lah aku cara wedone lho omah kuwi las tok to kan. Ayo kono. Oke. Ganong. Piye? Ganongan. Ganongan. Oke ya ganongan. Ayo Mas, ayo. Apa ndane kok ndek apa? Ndane kok ndek apa? Gak. Ayo Mas. Masih. Ganongan ki yo gawe ganongan. Ganongan kok loko-loko yo rapi ta. Maju. Lagi iki garap tewel teh salah. Bagi ngene iki yo. Kapan le? Pak Le. Apa? Pak Le. Anu kok sak popo wis to. Ngene kene iki profesional kerja. Ponakmu yo ndelok. Ala yo biar ae cepat kene iki ganong ayo. Ganong. Yo Mas. Yo. Lah nek gawe motor keduren ayak kok ngalingmu. Ngomong ta. Kok geno kok bisu ae. Iki matane kirol. Layak kok meringak inguk kenduren. Ora tuh, sisine dhuwur sisi isor. Matamu kirol tadi juga. Ah, iki balap-balap. Center. Berarti kowe ning kene. Mbok kasih. Ya monggo to kok Bu. Uang nek ro duit kok kudu celuman-celumut. Lah to metri celengan. Ini. Nah, cukup-cukup ya, Duk. Bagane kae bangkak kae. Wel. Lagi iki delok negara to. Wah, ana mesti sok delok YouTube. Lah ya aku yang gumun to. Kowe batin. Anyang aduh. Ora iki mangke anake mobil muni ngene. Anu ayahku njak dikobi jare. Kok Cek tak, dingeti wong akeh kok nang sopan kambingmu kaya ngono. Cepet sik, salin.
Iki salin-salinnya. Totalitas. Iki Mas disalini. Salin. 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 Salini. Saya tahu disalini meneng. Salin. Enggak salin, enggak salin. Enggak salin ora Iki apik. tiwang akeh iki lho. Ngono lho. Ben, bar purnama itu aku gak kabeh tok. Ora ila. Ya. Ora enak dikiti wong akeh. Kamu kok adewe menika lak tontonan sing gawe tuntunan. Iya, kudu lho. Kudu nek iso iki tontonan digawe tuntunan. Engko jelas mulih nuntun iki lho. Lah iki molor Kudu sing apik. Wis dene bagi akeh ora, nek bagi akeh nangis ta menang. Nah. Bagi ki sing apik. Meneng kok omong ae. Meneng. Kilo. Kleru kuwalik iki kuwalik. Ngene lho. Ini lho. Yes. Eh, Kok iso ndelok iki yo. Kapuk. Ini. Menengo cokormu ki menengo. Suwe kabeh wis gak sudah tak nggo dinas. Menengo wis. Nah. Wis kok. Wis kok. Dingeti wong ben sopan menengo. Tontonan sing gawe tuntunan. Lah iya. Kowe iki iso ora klamben dingeti wong sing sopan. Wes korban lingerie sitok. Sedeng. kaya dari hati yo. Dari hati kayak bongpai kan lho. Kok tak tambahi 50 yo nek tenangnya. Sip. Ora apa-apa. Mau sing ke Amerika karo rene to yu. Badhe mriki. Kowe arep disawer meneng. Kowe iki digone Amerika nek kalau di air keras ku diawetkan. Wis ta menenge. Manut. Wes, monggo iso ora klamben dingeti wong akeh. Ayo Mas. Yo. Ye. Sen, dulurmu kok ya pantes to, Sen. Tak omongi. Iki ladene kene apik to. Anu, kok tambah ora nang 50 Yo, kok. tak tambahi. Tak sawer tenang wae, jek oke duwite. Ya sak ngobrol to nyapa. Wong rene iki lho, wong rene. Joget sik gawe kertas iki lho. Wis tondang gage. Joget sik, joget asik. Oh, aja. Sini. Oh, isi. Oke. Kok Mister BBC? Salaman sih. Hop sik. Salaman Salaman sih. saiki sing saka Nederland karo saka So Amerika. Why you phone? Mix. Well, do you? Oh, mak padahal mana telo. Where do you from? Where are you from? Nah, iya apa kok iya? Ya iku ora ono to kok teko. Las Vegas. Las Vegas. Oh, Las Vegas. Las Vegas. Iki Las Vegas nih. Aku tak ono, Mbak. Las Vegas iki aku tahu udu jam 2. Togel. Kowe ning ndi? Kok iso arep ning ndi rene? Kowe iki sekene wae. Aja kok dicepet piye to? Iki Las Vegas. Nek iki Las Karbit ya kowe. Iki Las Karbit. Dan tekonono sitok-sitok ndang to. Oh, wah, bener rumput teran dulu kono lah. Iki rasane ya niki. Ini begitu. Enggak dia ulang sih, Pak. Asli mana? Iki iso Jawa, Pak. Sejawa iki Jawa iki mau Jawa iki. Iki kan Jawa lah kowe domba to. Tapi antun Jawi pun kali Jawi ngoten to. Panjenengan niku asline Jawi. Pun kali Jawi. Oh berarti uripe pun ning Los Angeles niku menika. Pun Los Angeles ya. Ya, Las Vegas menika. Aku kowe ganti kono tekok kono. Kamu omongmu yo. Aku suwi lah aku.
Warai. You in the gag. The obo. The medon ini. Ya tangannya bahasa Inggris. Working. Oh, gambling. Lah, ini gamblis ya, Dok. Bahasa Inggris cok gamblis barengnya ngopo. Indra is gamblis sebetulnya, Dok. Bisa ngopo. Saya lagi metu loh. In the doggy style. Ora Indra. Doggy style. Nah. Doggy style, ya. Nek. Dosa lah, Pak. Diwarai tenanan lho. Delok wong luar negeri wae pengen belajar nang Indonesia. Luar biasa buat orang Amerika ini. Coba budaya ini. Coba karo tabuhan ya. Coba sampean warai. Konerone yuk piye basane? Bosone piye? Follow him. Follow him. Teron aku. Follow him, follow hot. Follow Solo. Ayo Mas jajal Mas. Marono. Saya sabar. Latih uangnya kudu sing sabar. Kayak cepres iki lho. Inna waha ma'asobirin. Wong sabar di saya Gusti Allah. Nah, ya wis genah. Ya, warna aja. Contohnya. Passion. Warna biasa. Passion iki sabar. Fashion ya. Aku ki. Ya, jajal. Matur. You follow me. Dance. Lole. Joget gitu. Dance. Oh, dancing. Dancing. Yes. Oke. Guyu ya iki ya betul. Langsung wae raiku itu kok. Kowe dadi warai. Kata mari. Warai, oke. Following dancing, oke. Oke. Hand. Yo. Hand you. Bisu. Wes lagi gak iso tak boke iki. Gua seneng bojone kowe kok. Ora ya Pak, takon marahi Pak. Asli takon marahi. Asli. Marai apa? Lagi kan guyu tok lah, aku bingung kan. Lah dicakno kok. Oke wes, terima kasih. Wes aku Lho iki lho, ya Allah dolare metu, ya Allah. Dolare metu. Thank you for apa Indomaret. Ya Allah. Delok iki lho, Oh, iya. Terucik ini tadi satu terucik. Kok penak ben cukir balik sik. Penak men kene. Oh, lecet dong kita. Ben cukir balik In dhisik. the sea in kudane lho. Cek, kaya sapa ki, Mang? Nah, wan, oke. Jangan pelayan, coba kok. Sapa iki, wayang sapa? Wayang Ceples. Oh, ayo Ceples. Iki wis sare to. Nek dolar pernah kok cukup kae. Saya konku lho. Oh. Enggak, coba lagi. Tak cukup deh. Duit. Ayo tenan, serius. Gede sisih lho hernia iki. Makane wis garong hati-hati iki. Gede sisih lho ngene lho aku. Aku Wong keren jipuke kaya gleyor lho kok iso. Tak halus mu. Gak apa-apa. Cair. Yuk, yang kedua, yang ketiga. Yes.
dinyangi guru reok tok. Abah kira toprak reok. Sore bengi reok tok. Aku tahun dek ini ngantuk pra. Lah kok jak? Lah kok nopo bisa. Lah tuang keprok. Oh jadi dikeprui. Tuh keprokna tuh. Mangkate tok iki. Iki nek dikonone kok nggur mangkat tok. Oh kita job begini tambah bayar. Kon ngopo? Manusia silver. Wes lendang Ya, biyen. terima kasih Bapak Lara sampun memberikan kesempatan kepada kita semua untuk bereksis di lingkungan panjenengan. Bariki cek enek atraksi neh. Pripun? Serigala. Lah kok serigala? Iki bariki terus dadak merak serigala to. Jelas serigala niku. Enek bintang tamu di sini jero. Oh, Oke, iya. artis-artis. Oh, siap. Pokoknya jenengan sukses selalu Mbak Manwara. Amin. Aku sembah nuwun enten ilang langkue kula nuwun ngapunten. Nah, Kode-kode. Oke, bagian ceples karo Tumini karo sapa iki? Ndang kono. wis mu Aku pengen merak iki salah anu ngono lho sik, ngono, selingan ngono lho. diselingi. Oke, berarti Oh, arep mari kita telu, wis berdiri sik. Don't mess Mari iki, ya wis. the suwun aku ya. Kok mari ini, aku banget. Thank you very much. Wah, iso bahasa Inggris. Aku Madura ya iso ya. Aduh remah kakek. Matur selangko. Yuk lanjut dong. Lanjut.
dan krimis asam Esen yang gini loh nek ngene. Kontrol. Ayo, wes. Jangan gede.